Super. Ayo. Bubu apa? Bubur. Itu pos. Nah. Kata-kata. Berarti lah ini. Milih. Telur perkedel. Apa? Daging, telur, Apa kowe tang? Malam Apa? daging. daging, telur, perkedel, perkedel. Perkedel 5. 6 ya. Kak eh. Piro? Nek loro eh. Roti piro? Ke daging kenapa? Yo, daging, telur, perkedel. Daging, telur, perkedel. Daging, telur, perkedel. Telu. Kabeh mau. Iya. Iya loh. Sangat ora. Lah iya, penting. Penting apa? Duit bos entek. 106. Berapa Mas? 3. Pakai Daging, telur, perkedel. kopek gitu. Ya. Bisa. Ya. Kasih Mas. Aku gak usah kecil. Sing siji gak usah kecil. Itu roti. Lho, panganane. Ya, tadi kirim Ini Mas. monggo. Telur asin. Gak usah telur Gus. Ora, aku ora telur asin, Bu. Ya berarti anu kecil aja ya. Nggih. Boten telur asin, ora telur. Kuwi kowe mau berarti mau? Mau aku? Enggak salah iki. Ora iki duduk sampean. Ora, aku mau. Kecil aja. Perkedel mawon, Bu. Sing siji daging rak, Bu. Ini daging kawat ya. Ayo pas gak permintaane tak kasih. Oke. Manut pembeli. Oke. Oke, Bos. Omongan kok. Jenenge tenan kok. Pas kok iso jeneng apa? Lah iya. Yo. Bapaknya dhewe bekerja di Apa? Wis pernah. Enggak. Semua gak pakai acar. Nganggo. Iki jenenge gak lengkap nek gak nganggo. Karo aku bos es. Teh. Tiga. Ya. Mas iki sing sampean ya? Ya. Iki begedel ya. Ya. Sing niku napa? Ini gone Mas iki lho. Sing satu daging aja. Ya. Iya, Kang. Swidak 8 sampean sadean. Berarti zaman blondo kae sik ngenangi, Bu. Masa aja ngurangi buku. Ijeh, Mama. Kok yo Berarti sempat-sempat swidak 8 dhek Saiki lho. Anggapan ya wis ora wonten merdeka Mas. Kok Ya wis sempat merdeka. Pak dodol ning apa ning kantor pos beli. Dia ngedori wong Belanda sih. Iya, Bu. Betul. 45 kowe. 45. Lahir tahun pinten, Bu? Dan 68 ini merdeka emang. Ya yo 68 wis merdeka to Mas. Tapi setelah merdeka betul dijajah mulai ya? Sing jajah sampean. Itu ibuku biyen sak tahun sampe ibuku. Oh, berarti ibu jenengan zaman londo nggih sampun dodolan. Otomatis Sampai loh, ya, 45 kan 9 iki lho Mas mulai sudo. 69. Iya, Kang kita. wis Iki sampean tak tengrite tak tulis sih. Es teh Mbah yo. Nggih ten mriki, Bu, jenengan sadean. Nggih. Di kan ya? Gue siji ya. Di Tak apa? koplek ya. Nah, ini ya. Oke. Ya, 54 SS 9063. Kan 3. Nah, Kak. Kerupuk gak? Gua 2000 ya, Mas. Berapa ya, Pak? Ya, Bro. Yo wes gak apa. 6. Ya. Ora usah. 65. Dipasno. Iya. Lah mau muni 63 ya tak enak. Yo, Udah. saiki dibulatno. Kok bulat kayak mesti ning dhuwur bakul kok enak iki Ini sae. lho Mas. Oh, Mas. aktivitas gede gitu nang mau ganteng. Ya. Iya, gerak. Kenapa? Dari buntut kok. Kan punten di luar. Itu apa ya? Tikus. Enggak tenan. Mosok tikus loy. Mau bambang Kak. Lah kuwi lak pas ning dhuwurku anggo. Gak apa-apa. Nek ngelek. Ora kok. Dari ini, Mau. Dari ini. Maju. Iya, maju. Maju lagi Den. Lah maju entek. Op, nah sak mono. Kamu maju lagi gak pada? Maju
Geser sini Cin. Gitu. Oke. Yes. Ngalang-ngalangin lo enggak iwa itu korek kehancuran king korek yo kleru. Kono. Yes. Wes lah. Oke guys, nah siap batang makan lah ya. Tadi dia udah tidur nyenyak dan membawakan sebaik puisi. Ya apa? Mau puisi pirang? Ngorok mau kan puisi. Gebles salah tahmu kok enak kisahmu. Oh gitu ngorok ngono bilang. Ya, Oh. punya lo. Tapi ngoroke kok banter di nang mo yo. Ngono ketoke nek ngorok ki tergantung kesel ya. Kondisi Kesel. tubuh. Kesel karo spray. turune mlumah. Turu miring gak iso ngorok ketok. Iya. Ketoke lho ya. Aku arek ora tau ngorok. Kajian rumah Ya, Oh, ya. malah. Bismillahirrahmanirrahim. Cuci tangan dengan es teh. Ora kebanyu yo. Jika bencik ibu iji. Terus wes teh mon iji. Apa? Nek juga tang nek juga. Apa? Ya pernah. Lho. Jaluk anu gak wis spray. Aku Kan gue tanya apa lho? Nek aku losok. kena komenan neh pincang. Aku dinyek Bintoro wingi ya Allah, kudu tak ketak ndas. Itu Masa nyek pindah. Dinyek Bintoro. dibuka Berapa pincang weh? Pincang heeh. Pas ning wae wong-wong kan gak ngerti iki sing dini. Ya iku sing poklek mau weh. kae lho ane. Iki nggen kuwi. Iya nya, ngono ae kok. Ya mbok pang. Bungkus nek nang gadeg nek bebas yo. Ciri kasih ngono motoremu. Iki wek sapa? Aku iji gas batu. iki wek kuwi lho. Wek men acare lho. Ya. Oke. Ya mau kan ditengeri bisa. Bungkusane iki lho yo. Mungkin kas zaman dhisik ngono, Mas. Adik kan ya ora ngerti bungkusane piye. Jam siang guys yo sing Eh, waya istirahat. Dongane sih Ya apa? dungane sih. Iya kayak tak ulet. Den. Doa Pakistan. Yali ora ngono, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Suapan pertama. Makan guys ya. Sarapan guys ini. Izin ya. Ya, buka kerupukmu. Biasanya gak tau sarapan iki mesti. Yo tahu. Makan siang. Makan siang langsung yo. Lah sabar. Yo turu kok dicepaki lah yo ora cepanem. Iki kok dene prai guys jere. Anak aku sahu. Prea. Jere dodole bengi. Agak wis spray. Prai ya. Aku spray dodol bengi men yo. Iki prai kowe iki. Ora nek Spray pesen dodol dodol bengi. Siang aku mel. Napa dek wis gak dodol bengi. Ya nggo awak rapi. Yo kok cek turun sampai sore itu ya. Kok be. Aku pan. Ora apa. Kamu solo den. Ya yo iki baik iki ya. Saban. Aku jangan so. Mulai apa? Sebulan sekali ya. Ya apa? Yo ketemu adikku. Adim ning ndi? Pondok. Kesalen. Enak iki sakmu. Ning pondok. Ya dolan-dolan karo cacah. Ada apa? Oh, Hmm? cacahmu. Buang. Kan kamu. Kan kamu cilik apa? Lu cilik ya. Lu sekolah ya. Kanca-kanca kabeh. Kota desa Pak. Desa SMA SD enak. Mulai bulan. Tangan ngopi. Tapi iku yo jek duwe omah kono. Yo sik. Ngopo? Sama dol. Wae bapakmu. Gak wis spray. Wae abahmu. Iya. Apa kiron? Enak iki samu Abah Kirun sugih. Pendokone. Nek nyeluk apa wae ta? Gak anu bapak. Abah nok lele. Gak apa adikku. Emak mecel umi nok ya. Apa adikku?
Nak kes mana ini? Seger. Sejuk. Ini awan yo panas yo. Panas. Anginnya panas yo. Ada koratan. Balik lo tak balik. Iya no. Loh. Ini rahasia ya. Ngapa? Oke. Ya oke. Oke, sampai jero. Rak saat ini karo Zaki. Karo Nah, apa? anaknya Pak Joni sesat. Kamu tak balik sono. Gak mulai weh aku weh sesat weh. Ora mergawe aku. Apa mamu le? Yo no. Gak penak aku nek kerja ngono ki ora penake kowe Mas. Nek wis bar prei ngono, nek liburne kan ora mungkin. Ngono iki gue aku iki Mas. Ngaju. Wah iki mek apa? Ayo rokokan, tak rokokan. Iya apaan? Wih, Di bengi. Kok wingi patam. Wong kowe aku ndek bengi. lah ya. Ini ngaju. Kemarin ngaku kan. Hah? Mbok kok iki yo. Aku Gimana? Aku dulu berapa? Hah? 20. 20. Iya. Tombol. Entek berapa? 65. 65. 65. 65 teh sange. Saya papat tuh tadi. 65 wis Terus asal lho. Lah ya. Enak tapi ya. Yang penting lah. Apa? Apa? Sego campur iki sambel iki lho. Kenapa? Aku seneng sego campur sing campur iki enak kering. Enak terong. Campur ya? Sambel terong apa. Warteg. Yang kene warteg ya, Nak? Enak nah. Endi? Ngaku no. Warteg iki sing. Warung apa? Mau nasi. Engkau. Tulisannya warteg no. Heeh. Bedone mbek Warung Tegalan. Bedone Asline sejarahnya warung Tegalan. Jak. Warung Tegal. bedone mbek nasi padang apa? Warung Beda. padang. Padang ya. Regane juga beda. Yang warteg iki bedone apa? Warteg iki model sego campur. Macem-macem. Jangan anak. Macem-macem. Lawa iki aki. Kok ning itu nih? Mencoba. Arep ngaju. Ora ya. Ya gue bebas. Bebas. Oh gue. Kan enak ya, macam-macam usus. Terus ngarep ke bintang gue. Heeh. Ini Jakarta ini warteg 24 jam. Gue lagi war. Iya. Gue lagi ya. Ini Jakarta ini. Nek ning Solo kuwi angkringan. Bapak angkringan, Mas. Nah, kene angkringan enak ya. Tekan Solo lah. Maksudnya nek daerah-daerah kuwi lho. Warung nek ning Jakarta kan warung warteg mau Mas. Ning Surabaya Pujasera. Ngapa? Macem-macem ning daerah lain lho Mas. Nggon-nggon mangane iki lho. Sing rakyat lho ya. Pujasera ning ndi sik Mas? Ning Surabaya kuwi. Pujasera kene Kita Pujasera. urip ning Surabaya dong. 6 tahun ya. 6 tahun. Nang pura dong. Iya. Ngapa? Nyeles dhisik. Nyel sembak. Nah, Apa? buku. Buku. Apa? Gramedia dhisik. Kasih bujang. Buset. 2013 kok lagi lulus kae. Lulus SD. SMA. Daerah. Umur piro dong sih? Padha anu, katek karo mandu siji setahun. Oh libur. Kelar tang gue 95. Terus. Coba yo. Waktu. Warteg ning Jakarta piro, Mas? Berapa? Dhisik zaman dhisik. Tahun piro kuwi? Kali makan. Warteg iki karek menu 6 aja.
Enggak, ibaratnya kowe biasane lah. 15.000. Tahun piro kuwi, Mas? 2014. 2014. Murah wae Surabaya berarti ya. Orang 14 merantau Jakarta mah. Wis ah. Berarti 2014 kan Surabaya 15.000 wis. Gede ya Mas ya. Nek ning dhisik ning apa jenenge? Sik sange Mas. Ning Surabaya. Apa nih? Ya kaya sejenis warteg ngono kuwi. Padahal UMR wis gede lho 2013 kuwi. Nek gak kleru 2.000 1.700.000 ngantek 2.200.000. Gede lho. Padahal Solo sik kira Mas, kering ngerti. 100. Kudu nangis. Jawa Tengah. Ngono. Kok Jawa Timur Jawa Tengah ya. Semarang berapa? Semarang selawe kok. Saiki Tapi tidak. Saiki 3 koma. 3 koma Mas. Enggak sampai terus. Iya. Apik UMR. Nek cepu berapa? Kuwi lho 2,1. Keseluruhan. 21. Hah? Cepu 21. Terus aku. 21 Mas. Nek setem iki meloknya piye? UMR apa? Kalau amer. Tetapi Gaji. Gaji apa? Gaji pokok. Masa gak UMR? Piro nang? Kok UMR lho. Gak ya? Gak le. Piro no iku? Karang. Gak tekok sponsor sing setem. Ranggu. Gak. Tanggo kowe. Gas. Jajal tekok. Mau apa cuk dan cuk. Malah Yo maksud iki nggo angen-angen ae yo. Nek apa? Karek kowe. Apa risan kowe ne? Kok gak bontekno eh? Nggo simpenan. Tapi tenan lho. Jangan Bang. Kok gak enek banyu yo. Iya. Paling menit mah. Piro? 12. Yo ki karo cerita-cerita kene karo Cerita gibah. apa? Ede iki gibah. Berapa? Kan ada tukang gibah. Ning Surabaya, ning Jakarta paling larang kowe pangan apa, Mas? Man sampah. Nah, wis kena lacer raine dek. Ngene kok ambet cerita jabatan. Ora, dek iki nek nyauri gaplek isa. Lah iya kok ngono kok ambet cerita. Gak aku serius, tapi aku ning Surabaya, Mas, paling larang aku wis tau mangan kuwi. Rego makanan lho, Mas. Kuwi mesti kaget. Nasi goreng, Mas. Ya dijajake, jenenge dijajake kan lan 150, Mas. Nasi goreng. Ini restoran di sini. Larang ya ternyata nek restoran. Aku tuku kuwi lho. Sosis. Kok kayak mana? Sosis. Sosis ning Pisan. Kota Tua. Heeh. Sosis sitok. Kebon, iki- Nduk. Sosis sitok iki rego piro ya? 35 apa? Sosis sitok. Kuwi kebon Nduk makanan paling larang. Gede lho. Apa? Nek kuwi jek. Ngene. 35. Kuwi lho suka wajar gue pengen 150 iki. Mbak Ani Surya piro ya saiki? Sudah berapa itu 5 paling? 150 enak enggak? Enak. Tergantung restoran ya, Cik. Oh ngenyek kowe. Kan aku gak tau mangan Lah yo aja ngenyek. mangan mewah-mewah. Gak Makanya tahu udah tapi wis, ngenyek. Makanya aku kaget. Tenan 150 lho, aku Iya, nonton percaya, beli. aku tuh percaya. Masku soalnya. Nah. Sing bayar masku. Ya iki oleh kaget tak aja semini. ngenyek. Ora, aku kaget lho. Yo. Tapi entek semono. Logika iki ora masuk lho, Mas. Ya aku ora anu ya, Mas ya. Tapi nek ning restoran-restoran iki kok regane semono ya. Cara ae kok. Tuh nek ning Surabaya Mas identik iki warnane abang. Ning kene coklat ya. Nasi goreng. Oh, nasi goreng identik iki anu abang. Saus ya. Wah, iya. Dominan. Yo ning kuwi Surabaya. pojokan taman kok ya abang yo. Abang. Nek ning Solo Mas rata-rata ya Ireng. ireng. Anggoli. Ireng. Enak ae kita. Apa cok? Masuk Masuk Kowe tapi gak duwe angan-angan pengen dodol sego goreng ta? Gak wis. Kenapa? Repot kuwi. Masa apa? Iya, saka isuk kuwi engko anu segose, engko sayur. Sayur apa ya? Sayur mesti nek nasi goreng iki nasi goreng, mie, capcay, terus puyung hai. Uyung hei apa? Goleki ning Google HP-mu apik Apa? apa.
Puyung hai. Hah? Puyung hai. Endok. Well, Kayak ora enak ati. lho bumbu Mas aku. Terus anune apa jenenge nganggo saos kaya apa jenenge kuwi. Wis pokoke men ngono kuwi. Saos Cina. Puyung he. Jenenge puyung. Wong hai. aku ki ya wong roh, wong bakulan, wong tuwek kuwi ya mok ndok diceplok bret Wah, iya. useng-useng Kene kita tau masak puyung hai mo. puyung he bereng gak roh. Tahu puyung hai kowe ketok Mas. Masa lu tau puyung hai. Dodol ki sing kirane Payu. payung dhisik aja terus menune fuyung hai. Kuwi Capsing hai. Pengen kuwi malah anu lho Mas, isine kan mung endok karo kuwi tok. Ati, asine kan padha sak set karo kuwi tok. Sak set karo dagangan. Lah, Sing jeneng iso ribet. didol. Ya ribet ya sego dadak kuwi sego isu. Ribet kuwi Zak, tenan. wis kok krem mbek mie tok ayo. Go goreng karo mie yo. Go Biasanya goreng karo mie, kapjai. Terus enek meneh akeh Zak nek ning Solo kae anune lengkap. Wis mau Panan-panan kaya ngono kuwi. Oke guys ya, udah waktunya kita berangkat ke musola. Nanti kita sambut kita lanjut lagi konten apa. Ini Aji juga udah waktunya pulang ini Aji. Iya. setengah hari dia sana. Kok iso setengah hari? Lha kowe melok pora kita seru-seruan. Kan ndi mau? Hah? Loro. Ngejak iki lho, mesti ngejake sing anu ngono ki. Eh, Aku apa yang bluro? WA Rainek Den. Apa yang bluro Rainek Den. Wes guys ya, aja lali kemana subscribe, ditonton pokok ya. Nah, aku kerja ki sing konten tonton. Ya iya tonton kabeh Kabeh, maksudnya. kabeh. Yo. Kabeh terutama nek aku mbek Mando. Lah, Yo kabeh. kabeh. Nenek Soalnya satu aku. channel ini harus ditonton. Ya wes, nanti kita lanjut.